Tiga. Yes. Ayo. Telu. Beleni ya. Telu. Hah? Iya. Oke guys, kita lagi mau kembaranku sih ya. Ayo guys, pak nengok kembaranku dik yo. Iki kabeh boloku ya guys. Kabeh yang ketiga si kentang, si kentung. Bikinnya berapa? Bikinnya review padang kerbau. Kembarannya ini. Nah, yuk turun guys. ah malah maduk. Nafrek sing kono kowe. Iki kene tengah. Aku nak temen. Goblok. Wis wani calon sapa yang ngajari ya? Sapa? Gua sial. Ora adu aku, kowe sih. Gua sial. Gua sial. Wes rasa aran-aranan kene biar. Biar. Yang tunggu kue sini kok. Di bakal coba ono mbak ya. Ayo. Mbak, mikir sih cowok. Siji. Loro. Daging yo ora ono anak iwak wong pitik kok mosok bagian pakanane daging yo lucu sampean. Kan ora soal iki pitik. Lah maksamu kowe. Telu. Kuwi temenan, disuplai menan. Wis ora oleh kurang meniki harga pas. Bingung. Pak nang daging asu ono ora? Malah asu. Salah meneh. Lah nek carane dipakake daging. Sewu tambah 3.000, 3.000 tambah 1.000, kok iso 5.000. Baik. Iki kok gedokke ya. As ngomong juga mau. Ya ya. Bocah-bocah saiki kok gede-gede goblok nih, Ra. Piye Mas iki? Telu. Bocah saiki kok gede-gedenge pol itu ngarah jegos yo apa ae. Satu, dua, tiga. Ayo terus. Bileni. Iki ketiga loh. Woi. Rasa main ayo. Buatlah, butak baik. Iki namangan biar jajan wae. Wes wis mangandi ka duite ya. Mas nek sampean mangkat tekan kono jam pir. Edi berangkat dari Kendal ke Jogja pada pukul 7.00 dengan kecepatan 60 meter per jam.
berangkat dari Kendal ke Jogja pada pukul. Lah terus iki jawabannya apa? Dijal kaya apa? Oh alah. Yo tek Alah. Lah terus iki jawabannya apa? Aduh gak kayak dhisik kok. Rawani Dik. Kok viral e. Apa kuwi ya Allah? Ya. Iya meni men. Lah yo ngono kok ngobang-ngobong kon ngobong cangkemmu e, Bos. Yo aja kaya ngono kok. Ya wis tak rono sik wae aku ah. Oke, siap, Bos. Besok wis nganu Pak berarti Pak Dubeng kapan mengko ngesuk ngobengi ra. Terus puini nyok. Terus. Piye, Bos? Ngene. Duduk. Duduk. Aduh. Piye, Bos? Piye? Wah, kebuk kae. Piye? Ngapa tadi njit? Piye, Bos? Piye? Oh, tol matamu. Ada. Wis muni Pak Micin ngene kok. Waduh yo. Wah. Waduh yo. Ujian apa meneh iki ya apa nata boto ngene panas meni kenata astagfirullahaladzim. Dibenah. Aduh ya Allah Gusti tiba iki celeng suah. Bos, Wih, piye kae? piye Bos? Mau tiba sing diyu ke. Oh iki karo iki. Telu. Aduh ya Allah. Apa kae jenenge mau kene. Foto kaget. Ora apa piye ngono meneng. Apa? Amit Pak. Amit ter. Hei. Amit Pak. Pak, Amit. Hei. Kowe, Cuk. Yo. Ayo. 3 action. Kowe kok malah kerjane kaya ngono kowe dah. Jadi kowe kuliah, Pri. Kerjane malah kuwi kas-kas. Iya. Anu apa ki ana kerjaan gelem ora kowe? Nyetak foto. Aku tuh. Heeh. Syaratnya apa ya? Syarate Acul. Ya. Ya. Pak Niru. Kok sore mangan aduh. Pak Niru, kok sore mangan. Pak Niru. Pak Niru, kok sore mela apa? Sing enak apa? Cakep dia. Tidak bisa. Iklan deh. Duite. Duite. Aduh. Nganu rung ngobong boto. Rung duite. Nganu duit ditoke ngarep. Piye, Dek? Duite. Rung ngobong botong. Rung apa kok doleni. Duite. Nganu botone rung ngobong. Rung apa kok terus? Duh, asu kae. Palayung gembreng. Oke. Mbotane ndi iki ya? Goleki.
Botolnya gimana tadi? Botolan botolan. Iya terus siji loro telu wis ra wong. Wah, pik meneh. Delok kas nah ngobong kene gaji no. Wis ah. Hoi. Ketok siletmu. Ya. Buat aku kursa kabeh mbetane kene rak dengek rak oh mbetane kene rak gini mbetane kok pikir mae wong apa kok coketan ngono kok buat aku kursa kabeh mbetane kene iki oh wek sing siji pecel lemah het mau tak sambil malah kowe tak ambek kepakmu kae oh ngursak botoku merak teman jadi ta itu bejo enur kae